karo pacare nyung. Biyung rati malah aduh. Gara kok. Dul. Kacoro. Cara sing ga omah. Genakae biyunge nyung, biyunge pacare nyung. Kata ni biyung rati, garane Pak Tuslim, mertuane Pak Madi. Pak Madi bakake Mas Dafa. Iya, Mas. Bukan ibu, Ngono ke rumah saku di Jawa Purwokerto. 88 cek burung moni. Pak Haji Saka, sip. 88. Moni apa burung Mas? Hah? Moni apa burung raja kan? Moni. Kayak bakul bedus. Kayak bakul bedus ya. Aja bakul bedus. Bedus. Bakul sapi. Mantan mandan munggah ya. Anu kok bener dong, Pak? Pak, nun. Ambil mimi yang bakul sapi nang Sampang. Ya. Waktu semenit kon bong bodo. Rikara melu sih. Pancasila dasar negara. Pancasila dasar negara. Kau grupnya apa udah, Bu?
aku kena grubek arah apa sih domenan apa nih kepong nggih ora dipotong iki kon lah dipotong kok grubek ora ngene iki rini gadul banget ya. Habis kuliah gue masih mau jas kuliah tapi